Radio Swaka Gilang Harjo kanggo pandemen ora pilih kasih anggawe marem ing kalbu ngeleluri kabudayan monggo tansah dipanjer radio nipun mugi tansah gawe lega rinengga tentrem ing ati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen Radio Swaka ingkang sutresna kabudayan Jawi mliginipun Sekar Mojopat. Sugeng pepanggihan malih wonten ing channel Tunggal 07.7 FM Radio Swaka Suara Kebudayaan. Wonten ing piwungan Malam Rebon Angleluri Kabudayan Jawi Sekar Mojopat. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ing kaludhangan dalu punika piwungan Malam Rebon tasih saged siaran langsung wonten ing studio Radio Swaka FM Kauman RT 0 Sekawan Kalurahan Gilangarjo Kapanewon Pandak Kabupaten Bantul Ngayogyakarta Hadiningrat. Sampun sami lenggah lan ugi samekta ingkang tinggi atur panglipur sawetawis ngiras pantes angleluri kabudayan Jawi Sekar Mojopat wonten ing studio Pak Kaum. Sugeng dalu Pak Kaum. Sugeng dalu Bapak Budi. Mugi kabegas kewarasan tansah kajiwa kasarira mangkaten nggih. Amin. Mekaten wau rumentah saya sedulur Radio Swaka FM ingkang sami wonten ing channel Tunggal 07.7 FM utawi sami amresani wonten ing siaran langsung Facebook Swaka. Amin. Ugi Pak Mardi G sugeng dalu Pak Mardi. Sugeng dalu Om Budi. Nggih, rati klerak-klerak sekedhik. Klerak-klerak niki wingi ora tangi sedina. Sajamen setrume rada kurang kurang ces-cesan niki. Nggih, mugi kanthi mocopan langsung bigra. Nggih, bigra napa sumringah? Sigra. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Martiki. Sampun nglodhangaken wesial. Ugi Pak Supri sugeng dalu Pak Supri. Sugeng dalu Pak Budi. Sehat nggih Pak Supri nggih? Amin sehat. Amin ya rabbal alamin. Ki dalang pomo sehat ki dalang pomo? Nggih. Kamu jenengan sehat menika kanthi mangke wilujeng. Nggih, sedaya wau lumeber sedaya pandemen Radio Swaka nggih saendenging Nuswantara menika sami amresani wonten ing Facebook Swaka. Ugi Bu Tris sugeng dalu Bu Tris. Sugeng dalu Pak Budi. Nggih, punika wae piyambak napa? Piyambak. Oh, mboten Kakang Putra Bu. Mboten. Nggih wonten adicara piyambak nggih Bu. Jian 5 km ngontel nggih Bu ya. Niki dalang wae 6 km ngontel. Menika nggih peda-pedae nggih ngeleluri kabudayan Jawi. Ugi Pak Supri sugeng dalu Pak Supri. Nggih sugeng dalu Pak Budi. Nggih, sehat ya Pak Supri.
matur nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Mila monggo pepanggihan dalu punika kita buka kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pinangka operator masam kawula piyambak ingkang lumantaraken budika ing bab bilih wonten kirang lan lepatipun nyuwun gunging samudra paksama. Hatur minangka murwani pepanggihan dalu punika ing radio swaka kene hang laluri maca patan mugi kang maha kuwasa tansah peparing pitulung gesang tentrem bagya mulya amin ya rabbal alamin. Mugi ingkang maha kuwaos tansah paring pitulung dumateng saya kru Radio Swaka lan saya pandemen Radio Swaka saendhenging Nusantara lan ugi gesangipun tansah tentrem bagya lan mulya amin ya rabbal alamin. Sumangga katur Pak Kaum manggenipun atur bawa insak mangke kita lajengaken sesarengan kinanti srining tias pelok pem. Ngantariksa radio swaka giaran maca pat ari puniki ngaluri lintiranipun prawali lan pujangga ingkang tuhu anuntun pitutur luhur aneng madyaning bebrayan Bagya mulya kang kaesti monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana senugraha warga maca pat radio swaka mangkya tetep langgeng lestari klawan ngrembaka minangka waning atur papangyan lupun niki paguyuban maca patan Radio Swaka pan
matur sugeng pambagya ing ngarsa pademet sami monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana sinugraha warga maca pat radio swaka mangkya tetap langgeng lestari kelawan rembaka monggo sareng hanya nyuwun ing ngarsa dalem yang witi mugi kabudayaan kita tan kadasa sanes negeri mumandang ing manca praja tetep langgeng lan lestari bantol bangkit guyub rukun kolang kilik maju kumrekut ambangun praja taman sari kang kaesti tan supe ang leluri lestari ning budya seni jati diri bantol bangkit guyub rukun kolam kilik maju kumrekut ambangun praja taman sari kang kaesti tan supe ang leluri lestari ning budya seni jati diri lestari ning budya seni jati diri mila Sekar Mojopat punika hanggambaraken kedadosanipun manungsa ingkang kawit guwa garbanipun sang ibu ngantos sowan marak ngabiyantara wonten ngarsa dalem Allah SWT. Gunggungipun wonten 11 kados kita awuningani sedanten. Ingkang angka setunggal inggih punika Sekar Mas Kumambang. Gegambaranipun lare jabang bayi ingkang tasih kumambang wonten guwa garbanipun sang ibu. Sehingga sang ibu lan uga bapa mbetahaken pitedah-pitedah ngengingi Sekar Mojopat mliginipun Mas Kumambang. Ingkang angka kalih inggih menika Sekar Mijil menika gegambaranipun lare jabang bayi ingkang sampun mijil utawi lair saking guwa garbanipun sang ibu tumedhak wonten ing jagat raya. Punika ugi mbetahaken seserepan-seserepan pitutur wonten ing Sekar Mojopat mliginipun mijil.
Ingkang angka 3 inggih menika kinanthi. Manawi katitik kinanthi menika saking tetembungan tuntun ing ateges lare ponang jabang bayi ingkang sampun rumambat ageng betahaken tuntunan utawi pitedah saking tiyang sepuhipun kekalih. Ingkang angka sekawan inggih menika Sekar Sinom. Gambaraken lare sampun tumuwuh ngancik nom utawi sampun dewasa. Tansaya ageng tansaya dewasa Joko lan Prawan betahaken pituntun wawarah dumateng para pinisepuh sanak kadang tangga tepalih mliginipun Sekar Macapat Sinom. Ingkang angka gangsal inggih menika Asmarandana. Menika katitik saking tembung asmara ingkang gambaraken bilih tuwuhipun lare sampun ngancik dewasa sampun sami andon katresnan setunggal lan setunggalipun priya lan wanita sanget betahaken pitedah lan pitutun wonten ing Sekar Macapat mliginipun Asmarandana. Wondene pandemen Radio Saka ingkang susesna ingkang angka 6 inggih menika Sekar Gambuh. Saking tembung jumbuh liripun priya lan wanita sampun sami jumbuh, sampun sami niat badhe mbangun bebrayan wonten ing Bale Wisma. Tansaya dangu tansaya kathah wewarah pitedah ingkang pun betahaken mliginipun wonten ing Sekar Gambuh. Wondene ingkang angka 7 inggih menika Sekar Dandang Gula. Gula menika manis, gula menika legi. Sasinten tiyang ingkang sampun ngedekaken Bale Wisma bebrayan mila wonten manisipun agesang. Nedahaken tiyang menika sampun cekap sandang papan kalawan pangan ananging ugi tasih mbetahaken pitedah ingkang kathah kados pundi ngupiya sandang pangan lan papan kanthi sae. Angka 8 inggih menika Sekar Durma. Menika saking tembung dharma. Liripun tiyang agesang kedah wantun ngadepi ing samudayanipun lan betahaken pitedah ingkang kathah dumateng tantangan ing agesang. Angka 9 menika Pangkur saking tembung mungkur. Tansaya dangu tansaya sepuh gesangipun manungsa kedahipun ngungkuraken dumateng kadonyan mbrongsong hardaning kanepson. Ingkang angka 10 inggih menika Sekar Megatruh saking tembung megat ruh. Purun boten purun ruh kita badhe pisah kalian raga saengga betahaken latihan megat ruh kanthi piwucal ingkang sae wonten ing Sekar Macapat. Ingkang pungkasan angka 11 Sekar Macapat menika Pucung. Purun boten purun juk rikala semanten wonten guwa garbanipun Sang Ibu Mas Kumambang lajeng mijil purun boten purun ing sakmangke dipun pocong menawi kita sampun sowan marak ngabiyantara wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Namung bekta amal kesaenan ingkang dipun wucalaken juk rikala para leluhur lan leluhur kita sedaya. Mekaten maknanipun Sekar Macapat nggambaraken gesangipun manungsa amrih sae ing samudayanipun donya lan akhiratipun. Ingkang angka setunggal sumangga katur tasih mirunggan menika Ki Dalang Pomo sampun ngantu-ngantu celak wonten ing pandaya swara utawi mic Radio Saka. Sekar punapa Ki Dalang? Sekar Sinom. Sekar Sinom Semarangan. Sinom Semarangan ingkang gambaraken lare nom utawi nem getahaken pitedah. Nggih, cobi kados pundi Ki Dalang Pomo. Slendro Paret Songo nggih. Slendro Paret Songo nggih. Mikipun ra dicelak. Ya. Nula telah ku utama tumrape wong tanah Jawi
Wong agung ing ngeksi kandha panembahan Senopati Bapati Amarsuti Sudane Wulan nafsu pinapsu tapa prata tanapi siang ratri amemangun karya natyas sesa sama matur nuwun Gusti Kaputun Sekar Sinom Semarangan. Sinom Semarangan. Nggih. Mantap nggih iki Mama. Mantap. Nulo do lagu cama menika lagu becik iki Mama nggih. Mila Becik, lagu becik mila tansah sami dipun kangeni Sawit nggih. beruti. Dipun uti. Waduh cengklik boyo lali tumindak becik do dikangeni. Moga-moga Waduh lajeng cengklik banyune akeh tumindak becik amale soleh. Alhamdulillah. Ing salajengipun tasih mirunggan Pak Suprih nggih. Samangke sedaya pandemen Radio Swaka saendenging Nuswantara nggih saged paring atensinipun nggih wonten ing nomor WhatsApp utawi saged telepon nggih 0838 gangsal 666 9966 sepisan masih 0838 gangsal 666 9966 utawi ingkang sami mirsani wonten ing layar Facebook Swaka-Swaka nggih saged langsung nyerat kemawon nggih wonten ing Facebook Swaka-Swaka. Mbok menawi badhe paring kentun Sekar Macapat dumateng sanak kadang tangga tepalih pitepangan ngoten nggih Pak Suprih nggih. Saendenging Nusantara nggih. Via Radio Swaka Piwungon Malam Rebon Angleluri Kabudayan Jawi Sekar Macapat. Sekar punapa Pak Suprih? Dandang gula menika sampun nyelam manis sing agesang. Sampun sekap sandang papan kalawan pangan. Alhamdulillah. Nggih, kula badhe ngaturaken dandang kula Nggih. rencanasih Nggih. menika ketingalipun badhe kagem lomba wonten daerah Bantul. Oh, nggih, nggih. Pikantuk menika. Ngiras pantes ngleluri lan latihan. Nggih. Nggih kantos pandaya swara Pak Suprih nggih. Tes. Sami nyuwun ing ngarsaning Gusti mugi tansah paring senugraha tumandung mring kawula
tansah mangya rahayu bagya mulya lahir lan batin sembodo kang sinetya jumbo kang nayo tinapena ing rupita prakawula jinangkung dening Hyang Widi amin tutup ping ngom Anjih, sembodo kang sinetya jumbuh kang kinayuh tinebihna ing rubeda. Cekak awasipun kelegan ngoten. Seruah-serui kelegan. Ji amargi tumindak sae lan dipun ayomi wau ing Hyang Widi utawi Hyang Maha Kuwaos. Waduk cengklik banyune asat tumindak becik marai sehat. Waduk cengklik banyune agung tumindak becik aja nyuwun disanjung nggih Pak nggih riyak menika nggih Pak pamer nggih Pak. Butris kalau sehat 5 km di malam hari mengontel dari dalam sampai studio Swaka alhamdulillah. Tipipun betah ngontel apa Bu? Kok betah ngontel menika pripun Bu? Jamune apa Bu? Oh, tahu susur. Tahu susur bakwan kalih lombok sing ijo-ijo napa abing-abing Bu? Oh, ijo-ijo. Tip mengontal jamune tahu susur. Sekar napa Bu? Sekar napa Bu? Sekar napa Bu? Dandang gula legi lho Bu, dandang gula menika wau kita aturaken sanepane tiyang ingkang sampun bebrayan. Cukup sandang, cukup papan, cukup pangan. Kelih nggih Bu nggih. Sandange ya cukup, papane ya cukup, pangane ya cukup. Alhamdulillah. Dandang gula semoga katur Bu. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya anulada duing uni caritane andar ira sang Prabu sasra bau ing Nyaespati aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang den antepi nuhuni trahu
Nggih. Sang Prabu Sasrabau ing Maespati. Nek menika wonten contonipun nggih Bu. Ana sak menika contone angel sinten ngoten nggih Bu. Nggih matur nuwun sanget Bu awit Sekar Dandang kula sumangga katur dumateng paraga maca paswaka Bapak lan Ibu nggih. Tasih mirunggan nggih dalu punika nggih. Pak Mardigi menika sampun samekta ing gati nggih badhe atur panglipur dumateng pandemen Radio Saka 107.7 FM nggih. Atur sekar punapa Pak Mardigi dalu punika Pak? Sinom menika nggambaraken lare sampun ngancik nom nggih utawi dewasa. Lanyo-lanyo tembungipun nek mboten wonten pitedah-pitedah saking tiyang sepuhipun. Mila wonten pitedah wonten ing Sekar Sinom kagem para lare nem-neman mekaten nggih Pak Mardi nggih. Nggih sepinten dipun tintik Pak Mardi. Cecerwar kasu sila tan ngremake mrengsa sami kretem yang sapodo sabarang kang agawe sri'e ati adaan mitra nyingkur ngadoh tan gelem nyerah candinan tutur nangge mresan nyosu yoten rangkul kadi wangsa Nggih. Mila jejering warga susila ingkang sae menika tan ngremehaken mring sasami. Mboten nyepelekaken mring sesami nggih Pak Dri. Nggih. Nggih, ngadoh tan gelem nyerak. Waduh. Ngedoh ora gelem nyerak. Pun wonten HP kok le. agek watuk lah ora tekan suarane. Nggih, sae sanget menika Pak Dri. Kagem ngapunten jejer warga susila nggih. Sinom Pak Dri Mardika mbloh. Sakbadaripun Pak Mardiki punika Pak Supri nggih aturan nyekar Pak Supri nggih. Nandur pari no perenge Gunung Kawi, leluri murih menterenge budaya Jawi.
Gunung Kawi hawane adem. Budaya Jawi marake ayem. Nin nggih Pak Supri nggih. Jal nek ora. Sami rawuh wonten studio Swaka malam Rebo. Paling boten channel Tunggal 07.7 FM. Paling boten HP-ne dinunul wonten ing Facebook Swaka. Njur ayem nin jal. Sekar napa Pak Supri? Ya, niku kula badhe ngaturaken Sekar Pangkur. Sekar Pangkur. Sono dandang Nggih, kula menika sampun Pangkur. sampun diwasa sanget malah sampun sepuh menika ngungkuraken dumateng kadonyan. Mbrongso hartane kaneson menika. Sekar Pangkur, mungkur, gelem ra gelem donya iku dipun singkur nggih Pak. Nggih. Urip ana ngalam donya Januruti tumindak kangetan becik eling ing benjangitan sawan kang maha kuasa ing tembing unduh ing pakartinipun nandur ala ngunduh ala nandur becik ngunduh becik. Mila estu pangkur mungkur ing kadonyan menika leres sih amargi gesang menika ngunduh waing pakarti. Wau pripun? Nandur ala, Ngunduh ala, nandur becik, nunduh becik. nandur pari lah mboten ngunduh Ngunduh. wis ditebaske kok. Seket lagi ya. Jan dunya kaya dening sawah nggih Pak nggih. Apa sing ditandur sok nang akhirat ngunduh. Rasulullah nate paring pangandikan adunya masratul akhirah. Dunya kuwi kaya dene sawah ladange kanggone akhirat. Nggih. Sumangga dumateng pandemen Radio Saka paraga macapat ingkang nembe kemawon rawuh. Oh nggih sugeng dalu Pak Lulu ngoten mawon. Kalian Ibu mboten Pak? Oh nggih mana di situ ada Pak Lulu, di situ ada Bu Lulu. Nggih pun asta Pak Pandoyo swara utawi mikrofonipun Pak. Nggih. Ora dipun celakaken layar Facebook Pak menika sampun sami dipun presani sedulur kita saindenging Nusantara Pak menika Pak. Nggih. Badhe ngaturaken sekar punapa Pak Lulu? Badhe ngaturaken Sekar Pangkur. Sekar Pangkur niki katur kagem sinten? Ngaturaken dumateng sedaya pandemen Radio Swaka. Nggih. Mingkar mingkuring ukara akarana karenan mardi siwi sinawang resmining kidung sinupa sinukerta mrih kretarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji pun matur nuwun. Nggih. Kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji nggih. Menika pangkur. Terus nggih Pak nggih. Nggih. Menawi boten klentu kapetik saking Serat Wedotama menika anggitanipun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara sekawan nggih menika nggih.
Dados agama menika mboten namung dipun apalaken ning pun agem nggih kados dene ageman menika nggih dadosaken ajining manungsa wonten ing jagat raya. Sumangga katur ingkang nembe kemawon rawuh nggih. Sak sampun Pak Lulu menika Bu Maliati, Bu Maliati Lulu nggih. Sumangga katur nggih. Pandemen Radio Swaka panjenengan sami saged paring atensi dumateng sanak kadang tangga tepalih lan ugi pitepangan saenjenging nuswantara menika nggih. Lumantar nomor WhatsApp 0838 gangsal 666 utawi saged ingkang sami amresani Facebook Swaka-swaka siaran langsung piwungan marbon punika nyerat wonten ing Facebook Swaka-swaka nggih. Sumangga katur Bu Lulu Maliati atur sekar punapa dumateng para pandemen. Dadang gula. Dandang gula. Mbok menawi wonten ingkang badhe pun senggol-senggol pitepangan sanak kadang sedulur tangga tepalih. Sedaya pandemen Sedaya Radio Swaka. nganti kewan sedaya sae nggih Bu nggih. Nggih, kanthi atur Bu, kanthi atur. Nggih. Sugeng midhangetaken ngoten nggih Bu. Bu sugeng midhangetaken. Nggih, sugeng aso napa malih Bu? Sinambi ngeteh nggih Bu. Pokoke mugi-mugi sedaya paringi sehat. Amin ya rabbal alamin. Pok menepun sehat itu sudah segalanya nggih Bu nggih. Nggih. Monggo Bu, dandang gula Ibu Lulu Maliati nggih. Kala mangsa anandang rudatin tumandang mring sedaya kawula tan ana bedane wanita apa jalu sami dene anampi cepi saking Kang Maha Kuasa becik terus kalipur wembo sabar lan tawakal ayo kongsi amung gubel jroning kali iku nara prayoga sampun Pak. Nggih, kala mangsa nandang rudatin, nandang pacoben nggih Bu nggih. Walaupun aturaken ya priya ya wanita mboten wonten bedane. Kabeh menika ngalami ujian nggih Bu nggih. Dipun uji gubel ini. Lajeng wau tawakal ngoten nggih Bu nggih. Mugi-mugi dipun icali saking ujianipun lulus ing pacoben. Amin ya rabbal alamin. Fa'lamu annama amalukum wa la atukum fitnatu wa anallaha nindahu ajrun azim. Al-Anfal ayatipun 22 sak temene bondo-bondomu keluargamu iku mung pinangka ujian ngaten nggih Bu. Ana ing ngarsane Allah ana ganjaran sing gedhe banget. Alhamdulillah. Mugi pandemen Radio Swaka nggih matur nuwun nggih Bu nggih tansah lulus ing ujianipun.
Sumangga katur Pak kaum tasih mirunggan menika nggih iwak sepat diwadahi kreneng brojol iwak sepat timeng cilik nyimak maca pat marai seneng nggih iki kreneng ditaleni kawat kenceng tenan iki yen seneng marai sehat alhamdulillah mila miturut para winasis kuncine sehat niku seneng mbok arep 4 sehat 5 sempurna ya, susah tetap boten sehat olahraga 24 jam susah tetap boten sehat seneng nggih kumonten sehat sugeng dalu Pak Widodo mangke kasuwun nyekar lho Pak Widodo kersa nggih Pak Widodo nggih oh jajal pamen nek sampun wonten studio swaka sampun ngastomik praktek menika mboten jajal jajal teng dalem mawon sekarang apa Pak kaum? Nggih kula badhe ngaturaken Sekar Asmarandana Jaka Lula. Nggih Asmarandana Jaka Lula. Semoga katur nggih. Putra kudu wajib bekti marang wong atuwanira kang ngukir jiwa raganya kersane kang maha kuwasa sira urip neng donya ageng labeting tiang sepuh wit cilik tekan dewasa matur nuwun Nggih mila anak putra wajibipun bektos bekti marang tiyang sepuh ridho ilahi karena ridhonya nggih Pak Wit nggih sugeng dalu nggih sugeng rawuh nggih wonten ing studio swaka mila wau prenjake ganter nika bul wonten tamu Pak Widodo nyekar punapa Pak Wit Pangkur katur kagem sinten mekipun pun celakaken Pak gendera Indonesia warna abang putih turman tesi warna abang wertinipun lambanging kasuciran warna putih kesucian wertinipun pinanjering angkasa dangunya salami nggih pangkur gendera Indonesia pinanjer ing angkasa dangunya sak lami-laminya abang putih abang werdinipun sudira wani nggih putih werdinipun suci saya sangat nggih pangkur merah putih Indonesia nggih titip salam kagem Bapak Camat Pandak Bapak Indrianto menika warga panjenengan aktif nguri-uri budaya bangsa kebudayaan Jawi mugi-mugi saged tansah dipun tresnani dipun sengkuyung
Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Mangke menawi tasih wonten wekdal saged pun sambet malih. Sedaya paraga maca pasaka sampun radin iki wae nggih. Oh nggih. Mangke menika wonten sunggal sekar Mas operator nggih lajeng kasigek pas tasih gangsal menit pas mbok menawi nggih mangke nggih. Nggih. Badhe kita aturaken saweneh sekar pangkur ingkang kita petik saking Sekar Macapat buku riptanipun Rama Wijaya kasalin dening Pak Sarjiono. Wata wantu ning manungsa den kekulang mrih mapan ingkang becik anganggo ing pitutur wewarahe agama para lebda winasistraing ngaluhur kang wus buntas urip ira becik kinarya palubi pandemen Raja Swaga ingkang susesna wekdal kasigek langkung rumiyin kagem samene sawetawis samangke kalajengaken matur nuwun. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Swaga 107.7 Swaga FM. Radio Swaga luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Swaga pancen jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Heru Sudebyo, Ketua Fraksi DPRD Kabupaten Bantul. Kami mengucapkan selamat kepada keluarga besar Radio Swaga yang telah mendapatkan penghargaan yang luar biasa, yakni tentang penyiaran dalam kebudayaan, mendapatkan ranking pertama antar radio di Yogyakarta. Oleh karena itu sekali lagi kami sampaikan selamat, sukses untuk Radio Swaga, dan harapan kami tentu terus memberikan inovasi kreasi yang terbaik dan selanjutnya bermanfaat sebagai bagian pembangunan yang tidak terpisahkan untuk Bantul ke depan. Terima kasih, selamat sekali lagi, semoga semuanya berjalan dengan baik. Matur nuwun, salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen radio Swaka FM. Sutresno kabudayan kami. Sugeng pepanggihan malih wonten ing jagat pewayangan. Ing kalodhangan punika jagat pewayangan hangaturaken serial angka 23 Raden Rama Wijaya. Saben janma tansah ngesti urip aneng alam donya badya mulya ing uripe nyakup lair batin uga uniku ora gampang limang prakara satuhu ingkang kudu linakonan. Raden Rama Wijaya asma rikala tasih alit Raden Legawa utawi Regawa. Kagungan asma asanes inggih punika Raden Rama Legawa. Wondene negari ingkang pun lenggahi Raden Rama Wijaya inggih punika Pancawati. Asma patihipun inggih punika Narpati Sugriwa. Raden Rama Wijaya kagungan Rama ingkang asma Prabu Dasarata. Wondene ibunipun kang asma Dewi Sukasaya. Raden Rama Wijaya kagungan sedherek ingkang nunggil Rama ananging asanes ibu tunggal inggih punika Laksmana, kalih Barata, 3 Satrugna lan sekawan Dewi Kawokwa. Raden Rama Wijaya kagungan garwa inggih punika Dewi Sinta lan nglairaken putra Raden Lawa lan ugi Raden Kusya. Raden Rama Wijaya kagungan wanda gagah pideksa. Inggilipun satrep kalian agengipun badan wadakipun. Wondene pasuryanipun rupawan mekaten. Nyanyi sifat watak lan ugi karakter kapribadenipun Raden Rama Wijaya tansah mbela dumateng kesaenan, tumindakipun tansah leres, panjenenganipun tansah negakaken keadilan lan ugi paring perlindungan dumateng para pendeta. Panjenenganipun remen tetulung dumateng rakyat alit ingkang nembe nandhang kesisan lan kecingkrangan. Pandemen Radio Swaka ingkang sutresna kabudayan Jawi, Raden Rama Wijaya kagungan kasekten kasil merjaya Prabu Dasamuka, raja wonten ing negari Ngalengka. Boten kemawon Prabu Dasamuka punika nyulik dumateng garwanipun inggih menika Dewi Sinta. Ananging kanthi merjaya Prabu Dasamuka yektosipun
Raden Rama Wijaya menika basmi dumateng angkara murka. Pandemen Radio Suwaka Tresna kabudayan Jawa. Pusaka saking Raden Rama Wijaya inggih punika Panah Gunawijaya. Ugi wonten ingkang mastani Guhya Wijaya. Wondene lampahan ingkang kita saged manggi tokoh Raden Rama Wijaya inggih menika wonten ing lakon Rama Gandrung, ugi wonten ing lakon Rama Tundung lan ugi Rama Niting. Pandemen Radio Suwaka Sutresna kabudayan Jawa. Mekaten wau jagat pewayangan serial angka 23 Raden Rama Wijaya. Sugeng kepanggihan malih wonten ing jagat pewayangan candhakipun mugi rahayu ingkang tansah sami pinanggih. Kupat januring tuwa manawi budi kelepat nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudebya, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Sugeng pepanggihan, mugi karahayon tansah rumentah dhateng panjenengan lan kula. Lumantar Radio Suwaka, kula ngajak sumangga tansah ambudidaya kangge tetep paringi sehat lan ugi paringi cekap rezeki kangge saben dintenipun. Sugeng midhangetaken siaran Radio Suwaka ingkang dipun pancaraken saking tlatah Kalurahan Gilangharjo, Kapanewon Pandak, Kabupaten Bantul. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Suwaka Gilangharjo kanggo pandemen ora pilih kasih anggawe marem ing kalbu ngeleluri kabudayan monggo tansah dipanjer radionipun mugi tansah gawe lega rinengga tentrem ing ati. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Suwaka 107.7 Suwaka FM. Radio
radio swaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Swaka pancen jos. Sagung Pandemen setunggal 07.7 FM Radio Swaka Suara Kebudayaan. Sak sampun kasih sawetawis kagem sumene badhe kita lajengaken atur panglipur Sekar Mojopat wonten ing piwungan Malam Rebon Radio Swaka. Alhamdulillah rabbil alamin. Para sedulur kita sampun paring atensi. Sae wonten ing Facebook Swaka-Swaka. Sae wonten ing nomor WhatsApp 0838 gangsal 666. Kita bikak Facebookipun langkung rumiyin. Ingkang angka setunggal datengipun saking Pak Kirdan nggih wonten ing Payungan. Sugeng dalu Pak Kirdan. Kok mboten rawuh Pak Kirdan. Sajakipun nembe tugas menika jinji matur nuwun. Sinaosa mboten rawuh sasih sempat nyerat wonten ing Facebook Swaka-Swaka. Nggih kita waos kemawon matur nuwun Pak Kirdan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu Ki Pak Kirdan nggih. Lan ugi Bapak Sam, Bapak lho niki Mas Sam. Lan sedaya paraga piwungan Malam Rebon wonten ing studio Radio Swaka. Derek nyawiji nggih, nggih. Kula nyuwun Sekar Asmaradana, nggih. Mangke Asmaradana Pak Kaum nggih. Nggih, minangkani pamrih Pak Kirdan. Sekar Asmaradana punika kula kentun kagem Bapak Sudiono. Lan kula kentun ugi kagem Bapak Murdiran. Lan ugi sedaya pandemen tembang Mojopat saendenging Nuswantara. Wah. Mekaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pak Kirdan atur info. Atur presa uninga nggih. Pilih Sekar Asmaradana mangke kapinangkani Pak Kaum. Kersa nggih Pak Kirdan nggih. Nggih. Facebook ingkang angka kalih kaserat saking Mbak Yuniati Mardi. Ingkang dalu punika nembe tugas wonten ing Trirengga. Nika Ki Dalang Pomo njur gumujeng menika Mbak Yun. Menika mangke badhepun pinangkani Ki Dalang Pomo nggih. Cobi kita waos sekaripun napa pamundhutipun Mbak Yun ngoten nggih Ki Dalang Pomo nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu ugi Mbak Yun nggih. Kula nyuwun Sekar Asmaradana. Asmaradana malih menika pun samektakaken nggih Ki Dalang Pomo nggih. Pokoknya mantap minangkani pamundhutipun Mbak Yuniati Mardi. Sekar Asmaradana punika kula kentun kagem sedaya paraga Mojopat. Salam sehat selalu. Nyimak saking Trirengga. Mojopat emang jos. 17 eone niki kula. Dawa sangat menika Mbak Yun. Nggih matur nuwun sangat. Selamat bertugas wonten ing Trirengga, nggih mugi lancar nggih Mbak Yun nggih. Sepisan malih atur info nggih ing samangke Asmaradana kapinangkani Ki Dalang Pomo nggih. Ingkang angka 3 seratan Facebook menika saking Dina Ekawati New. Wah. Menika ugi salah saweneh penyiar Radio Swaka wonten ing GDS nggih Mas Operator nggih. GDS manawi mboten kleru singkatan saking Goyang Dandut Swaka. Kula kinten Goyang Dandut sak pole. Nggih, sugeng dalu Dina Ekalan Mas Yatman nggih. Mugi kabagas kewarasan tansah kajiwa kasarira wonten ing keluarga panjenengan nggih. Mekaten wau rumentah sedaya pandemen Radio Swaka saendenging Nusantara. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum Bapak Budi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi Mas Sam saha Bapak Ibu ingkang wonten ing studio Swaka. Kula nderek nyawiji
napa nyuwun lelagon mijit. Oh mijil maksudipun. Mijit dipicit-picit ya. Nggih lelagon mijil. Matur nuwun nggih, matur nuwun ugi dina eka nggih. Mangke mijilipun sumangga katur dumateng Pak Suprih nggih, Pak Suprih mangke katuran nyekar mijil pamundhutipun Dena Ekawati Nyu. Nggih, 3 lahur rumiyin nggih. Nggih, monggo Pak Kaum Dulaksana minangkani pamundhutipun Pak Kirdan nggih wonten ing Payungan. Nggih. Bapak Kirdan wonten ing Payungan badhe ngaturaken sekar Asmarandana nggih niku. Nggih, Asmarandana nggih. Sayekti urip puniki pasemone ora gampang kudu bisa nglenggahake mapane jiwa lan angga bener luput Yolela Yolena nganggo paugeran luhur not utama ning agama. Nggih, mila wonten paugeran nggih. Samenika paugeran wonten ing masyarakat, wonten ing negari, inggahipun paugeran wonten ing agami. Menika urip utawi gesang menika saged nglenggahaken wonten ing paugeran ing sawau saengga kasebat sae ing samudayanipun nggih. Sae tumrapipun masyarakat, sae tumrapipun negari lan sae tumrapipun agami. Ki Dalang Pomo. Minangkani pamundhutipun sinten Pak Pomo? Yuniati. Kok leapin. Tambalan dan Wiku. Ji sakmenika mboten lenggah tambalan dalu punika nembe tugas wonten ing Sri Rengga. Nggih. Asmarandana. Kanthi atur kados pundi Ki Pomo? Atur wilujeng midhangetaken kanthi remening manah. Nggih. Bombonging penggalih. Nggih, napa malih? Remening malah bombonging penggalih. Jenenging tias ya remening ati. Remening ati nggih. Asmarandana among tresna pelok 6. Nggih. Sira kepareng amile ajejer satriya tomo apa kangkung kamur kane pralambang ing ringgit purwa kang dipun beber dalang kawitan satriya iku prihatin wekasan mulya. Matur nuwun midhangetaken Mbak Yuni wonten Tirengga. Nggih. Prihatin wekasan mulya. Dados gesang menika kedah kathah perih atine nggih. Ati mah diperihke mboten pun diseneng-senengke tok. Mangke wekasanipun mulya. Kamulyan wangi kabagyan. Nggih, matur nuwun. Nggih minangkani pamundhutipun Dena Ekawati Nyu mijil. Sumangga katur Pak Suprih nggih. Iwak sepat
di bumbu pedes nyimak maca pat marai gemes lho. Saya sing nyekar ki dalang jan gemes tenan iki. Bumbu pedes kabur angin. Lah nek gemes banjur pengen maca pat. Kados Pak Supre minangkani pamundhutipun sinten Pak Supre? Ibu Ekawati Nyu. Bali tebe nih. Mijil. Nggih. Tawi lahir wonten ing alam donya pun bersani mijil. Jabang bayi punang jabang bayi ingkang sampun sumerep padanging hawa kadonyan. Nggih, menika Mbak Ekawati. Nggih. Pun wonten pundi menika? Dalemipun wonten ing Radio Swaka menika penyiar malam Kemis GDS ya menika goyang dandu sapole, goyang dandu Swaka. Berarti Juron nih, Gedong Sari. Oh alah. Bulmeng tangga. Karwane sih. Ya tonggo nggih Mas Yatman nggih. Pak Yatman niku ra bergan kula santan. Lor tonggo. Nek genduran mboten ketut nggih. Mboten. Arep ngetut ya riku ya. Nek ketut mah bahaya. Nggih. Monggo Mbak Eka pun pidhangetaken. Kula ingkang badhe ngaturaken. Niki nganu negara wit nih. Yo gedhe kaki aduh wortan bengkong pamatunge sisih angger nora dadi sasokopan arep gawe omah ning wite niku sing dienggo gawe bengkong. Nggih. Biasa nek saniki gampang. Nek rumiyin yo ora kaos. Pun alate pun kathah anggen pun mekonah wit bengkong. Saniki canggih. Ampun bengkong iku ngopo digawe lempeng iso. Nggih. Utawa malah ben bengkong sae menika. Seni. Makaten Mbak Ekawati. Mugi saged atur panglipur sawetawis dalu punika. Ing salajengipun badhe kita bikak seratan malih wonten ing Facebook Swaka-swaka menika nggih. Saking Pak Tukidi wonten ing Palembang, wah tebih sanget menika. Dados pundi kabaripun Pak Tukidi nggih? Ing mbok bilih kondur wonten ing Ngayogyakarta, Bantul nggih. Katuran rawuh pinarak lenggah wonten ing studio Swaka. Pak Tukidi menika wonten ing Jalan Pelabuhan Tanjung Api-api Palembang. Assalamualaikum Bapak Budi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi sedaya paraga Radio Swaka. Nggih, matur nuwun Pak Tukidi nggih. Kula nyuwun sekar gambuh matur nuwun. Wah, gambuhipun Butris napa Butris nggih gambuhipun Butris ya pun samektakaken sekar gambuh. Mangke punika saking Butris Pak Tukidi nggih. Ingkang dalemipun tebih menika petawis gangsal kilo saking studio Swaka. Wau nyepeda ontel. Menika peda-pedahipun gemeni wekdal lan ugi anglaluri kabudayan Jawi. Semanten ugi Pak Tukidi nggih tebih nggih saking Bantul saking Ngayogyakarta nggih wonten ing Palembang nggih tasih nyempataken nggih nyerat Facebook Swaka-swaka. Matur nuwun Pak Tukidi menika ndadosaken sumangat para paraga Swaka kita sedaya anglaluri kabudayan daerah mliginipun Jawi. Kita bikak saking WhatsApp Radio Swaka ingkang angka setunggal nggih menika saking Mbah Warto. Nggih, sugeng dalu Mbah Warto, terus pundi kabaripun? Ya alhamdulillah mugi Mbah Warto sekeluarga tansah
sehat walafiat amin nggih rumentah sanak kadang tangga tepalih nggih sedaya pandemen Radio Swaka sehat walafiat sak rinten sak dalunipun amin ya rabbal alamin. Sugeng dalu Bapak Budi, sugeng dalu ugi Mbah Warto nggih, lan ugi sugeng dalu Mas Sam nggih. Kula nyuwun sekar Mas Kumambang nggih. Kula kentun sekar punika kagem Mbah Singo, ugi kagem Mbak Muji, lan ugi kagem sedaya kemawon paraga macapat Radio Swaka. Matur nuwun saking Taruban nggih Mbah Warto nggih. Tepang putri Mbah Warto. Tanggi nggih Bu nggih. Nek kenduren keton nggih Bu nggih. Oh mboten. Aniki celak bakal mangera keton Bu. Nggih matur nuwun nggih Mbah Warto ndadosaken semangat para paraga swaka nggih awit atensi panjenengan kagungan panyuwunan ing sawau sekar Mas Kumambang. Mangke Mas Kumambangipun Pak Supri. Nggih Pak Supri. Pak Supri napa Bu Lulu napa Pak Lulu semangga katur nggih Mas Kumambang. Menika wonten lowongan sekar loker. Menika Mas Kumambang nggih. Kita was tunggal malih WhatsApp menika datengipun saking Pak Warti nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu Ki Pak Warti nggih. Terus pundi kabaripun Pak Warti? Sehat nggih sasampunipun dinten riyadi Aidul Kurban kala wingi nggih. Lan ugi tigang dinten-dinten tasrik nggih, Idul Kurban Jumat nggih Bu nggih. Lajeng Sabtu, Minggu, Senin. Nah, menika sampun Selasa malam Rebo. Sehat nggih Pak Warti nggih. Mekaten ugi kasehatan tansah lumeber dumateng pandemen Radio Swaka saindenging Nusantara nggih. Nderek kentun kagem Mbah Jumakir wonten ing Bungsren nggih. Menika Mbah Jumakir. Kantunan sekar saking Pak Warti wonten ing Tambalan pun pidhangetaken nggih. Ugi kagem Mbah Marto, nggih mboten supe ugi kagem Mbah Singo. Ugi Pak Marno, Pak Eko wonten ing Ngenen. Nggih. Ugi Mbah Maman, Mbah Basi wonten ing Bungsren. Lan Mbah Marti Gombloh. Wah, niki pondangan nggenipun gerah ngliyer. Waduh, sajaipun kakean mbek napa kakean. Saya kok nggih Pak Marti nggih, nggih wonten storinipun layah-layah menika. Kula saking napa Pak Marti kula ngaten saya nggih. Saya sekedhik meriang sekedhik menawi tindak swaka njur ngastomik sing kenceng nika terus mari nggih Bu nggih. Nggih mboten Bu. Kale gumujeng ora ikhlas. Dicatet karo Masam lho nek ora ikhlas Bu. Nggih matur nuwun nika Pak Warti nggih. Mugi Pak Mardi Gomblo enggal drangan anggenipun gerah ngliyer. Oh, pikantuk singgolan nika Pak Mardi saking Pak Warti wonten ing Tambalan nggih. Lan ugi kagem sedaya paraga macapat. Kula nyuwun sekar kinanti saking Mbah Kaum Juwi Pak Men. Aduh, kinanti nggih Pak Kaum nggih. Nggih. Sak menika Bu Tris riyen minangkani sinten Bu wau Bu? Tak tes Pak Men padahal kula sing lali. Sepatu kiti wonten ing pundi Bu? Palembang. Palembang terkenal apa Bu Palembang menika Bu? Kulineripun empek-empek nggih Bu nggih. Mugi mangke Pak Tukiti nek kondur nang Bandung ngasta empek-empek. Turunan kula ngenten Pak. Oh nggih Bu, kan ngasta empek-empek nggih Bu nggih. Mantuk tak catet lho Nas. Sekar napa Bu? Gambuh. Sekar gambuh. Nggih monggo katur. Gambuh minangkani Pak Tukiti wonten ing Palembang. Samengko ingsun tutur sembah catur supaya lumuntur dingin raga jiwa rasa kelawan dingin raga cipta jiwa rasa kaki
ing kono lamun tinemu tandha nugrahaning manon. Setunggal malih. Setunggal malih gambuh lho Bu. Nggih, setunggal padha malih Bu. Aja pada kelantur lali marang pakarti kang luhur den parsudi tansah tumindak utami amrih uripe rahayu bisa tentrem lahir batos. Tentrem lahir lan batos. Ora ming tentrem laire batose sisah nggih Bu nggih. Wong lamis nggih Bu nggih. Di salajengipun minangkani Sekar Mas Kumambang pamundutan saking Mbah Warto nggih. Semoga Pak Supri Mas Kumambang tasih lenggah nggih Pak Supri nggih. Nggih kita tenggo Pak Supri nggih. Masak ketupat sayure bayem. Aduh, nyimak maca pat marake ayem. Jal nek ra ngandel nggih Pak Supri. Iki bayem gisine dhuwur. Urip ayem, rezekine misuwur. Nah. Kagem Mbah Warto menika. Nggih, pamundutan Mbah Warto. Mbah Warto sugeng midhangetaken. Nggih, tesih tangga celak nggih Pak nggih. Tasih. Nggih. CRT. Oh, badan kula suwene presa. Nek kenduran katon badan paling ya ora. Ketoke kaya vokale mboten. Engko ge malah ngatut, Pak. Oh, nggih niku Mbok Nawa. Tak kira ya upama ngatur ya ditampa oleh. Tampa nggih. Menika sedaya silaturahim lan leluri kabudayan nggih Pak nggih nggih. Lamun bisa tansah tumindak becik kelawan wong tuwa uga tumrap ning sesami iku tumindak utama sapa wong sing seneng gawe ning ngapusi kabeh pandha donya ora bakalan berkahi tumrap kanggo urip ira pan malih nggih. Siapa saja yang selalu berbuat baik pada orang tua juga pada orang lain perbuatan sangat mulia. Nggih, maca patgu nasional. Wah, sanes wedal mawi basa Inggris. Sanes wedal mawi basa Inggris maca patgu internasional. Sanes wong depok. Deket. Wimok detok. Dendenan yo. Kan delok. Nggih, iwak sepat dikancani bandeng. Lho kok ya iso rukun. Nyimak maca pat marai seneng. Iwak bandeng dilalapi timun. Yen seneng nambahi imun. Nggih. Tasih wonten pamundutan Pak Wardi nggih menika ingkang kedah nyekar Pak Kaum menika Pok Men nggih menika cekar kinanti nggih Pak Kaum nggih. Nggih, semoga katur Pak. Nggih. Pok Men Mbah Kaum niki Pak Wardi mantan RT nggih kula pinangkani menika. Kinanti nggih. Sayaktine anak iku mreng wong tuwa kudu bekti awit yaya klayan rena
dadya lantaran dumadi urip aneng alam donya saka karsaning yang widi urip aneng alam donya saka karsaning yang widi. Mirunggan sumangga katur dumateng Pak Saridal nggih, tawi Pak Lulu. Sak badalipun Pak Saridal mangke lajeng Bu Lulu. Anggenipun rumebet studio Sarimbit ugi saged kok Pak. Nggih. Pak Ridal menika nembang utawi nyekar nggih ingkang angka 2 nggih. Sekar punapa Pak Saridal nggih? Badhe nyekar sinom. Sinom. Lare ingkang sampun ngancik nom. Nem-neman. Kathah ing pengaruhipun mila mbetahaken pitedah-pitedah sekar macapat. Monggo Pak Ridal. Kang wis waspada ing patrap mangayut ayat winasis wasana sing jiwangga melak tanpa aling-aling kang alingi kalingling wanganeng rasa tumlawung keksi saliring jaman angelangu tanpa tepi yeku ngaran Topo tapa ing yuang suksma. Paten pun Pak. Nggih, liring jaman anglangut tanpa tepi kaya oleh suwi nika nggih Pak. Menika nek mboten trep antawisipun jiwa lan raga utawi wau pun wastani jiwangga. Nggih, menawi wonten ing basa Indonesia bertepuk sebelah tangan wonten nggih Pak. Mboten cocok kekarepanipun nglangut tanpa tepi nggih Pak. Nggih. Ing salajengipun monggo Bu Lulu Mariati nggih katuran nyekar ingkang angka 2 nggih. Mangke lajeng kita bikak malih mbok menawi tasih wonten saweneh seratan pandemen Radio Swaka wonten ing Facebook Swaka nggih utawi wonten ing WhatsApp 0838 gangsal 666 9966 nggih. Sekar punapa Bu? Oh, pados siriyin nggih mboten punapa nggih matur nuwun nggih. Pandemen Radio Swaka ingkang sutresna nggih. Saged ugi atensinipun langsung wonten ing telepon 0838 gangsal 666 9966 nggih. Saged paring sekar macapat saking dalem nggih. Utawi saged ugi nyekar wonten ing dalem dipun rekam. Lajeng rekamanipun dipun kintun wonten ing nomor 0838 gangsal 6 66 9966. Sedaya kru lan ugi paraga macapat swaka ngaturaken sewu gunging panuwun. Sampun panggih Bu. Sekar pun apa? Mijil. Oh, sekar mijil nggih. Mijil utawi lair wonten ing kadonyan nggih. Monggo Bu. Eling-eling kinarya pepeling tumrap
mumpung durung abot sesanggane ambudya kagunan lan ilmi ingkang migunani ing urip puniku. Sampun, Pak. Nggih, ngewataken dumateng para anem ngupiya ngelmi ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Nek isih enom ya isih enteng, nek pun tuwa kados kula kabutan sungu nggih Bu. Sungune wis akeh. Nggih, matur nuwun sanget nggih. Tasih wonten punika pandemen Radio Swaka seratan wonten ing WhatsApp Radio Swaka. Menika datengipun saking Pak Rahmat. Rahmat menika Rahmat nggih menika nggih. Nek seratanipun Rahmat nggih menika Pak Rahmat wonten ing Imogiri nggih. Sugeng dalu Pak Rahmat wonten ing Imogiri. Mugi Pak Rahmat sekeluarga tansah ginanjar kabagas warasan nggih Pak nggih sarinten sak dalunipun mekaten wau mentah sedaya sedulur lan pandemen Radio Swaka saenjang Nusantara amin. Assalamualaikum Swaka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun sekar Mas Kumambang. Matur nuwun saking kula Pak Rahmat wonten ing Imogiri. Mas Kumambang sumangga katur Ki Dalang Pomo nggih mangke panyuwunan saking Imogiri menika sedulur kita Pak Rahmat menika nggih. Salajengipun seratan WhatsApp menika saking Pak Marianto nggih wonten ing Kulon Progo nggih. Das pundi kabaripun Pak Marianto? Sehat nggih, alhamdulillah nggih. Mekaten wau rumentah sedaya pandemen Radio Swaka saenjang Nusantara ingkang dalu punika kathah ingkang sami ngamirsani siaran langsung piwungan Rebon Mojopat Swaka wonten ing layar Facebook Swaka. Sugeng dalu Radio Swaka Mojopat nggih, sugeng dalu Ki Pak Marianto nggih. Kula derek nyawiji, kula Pak Marianto wonten ing Kulon Progo. Badhe nyuwun sekar kinanti. Salam kagem sedaya. Matur nuwun Bapak nggih. Kinanti ing samangke sumangga katur pun kinantinipun mangke Ki Pomo lajeng pamundutan Mas Kumambang Pak Supri nggih Pak nggih. Menika saking Imogiri menika nggih. Pak Rahmat nggih. Sampun samekta Pak Supri, monggo mikipun Pak nggih, pun asta pandaya swaranipun nggih. Nggih. Panyuwunipun Bapak Rahmat wonten kula Imogiri. aturaken Bapak Rahmat wonten Imogiri. Lamun narsa jangka pasrah hungan pecah matyaning peprayan ingkang samya ten lampahi anganggo paugeran punapa kang dadya paugeran neki nganggo tata krama unggah unggo angadeni suposito
lan trap silo mekaten nganggo paugeran, nganggo unggah-ungguh, nganggo subasita, nganggo trapsila. Wah, lengkap sangat iki nggih. Paugeran sampeyan di aturan nggih Bang. Ora ana paugeran kok njur dirubah-rubah. Kuku karepe dhewe. Iki ora nganggo trapsila nggih Bang, ora nganggo unggah-ungguh, jupeh ngoten nika nggih Bang. Dicek-dicek dirubah, titik-titik dirubah. Nggih, sae sanget menika nggih. Ing salajengipun pamundutan Sekar Kinanti saking Pak Maryanto wonten ing Kulon Progo pun pinangkani Ki Dalang Pomo. Badhe kula pinangkani menika Sekar Kinanti. Tebih Kulon Progo menika Pak. Laras pelok 6. Sira yuwakang sikalimput mring wong tuwa wajib bakti yen iku lantaranira ananira haning bumi den rumat wengi lan rina mongko kaduane Gusti. Ampun tuwun. Nggih, sedaya menika namung gaduhanipun Gusti. Saking Gusti badhe wangsul wonten ngasa dalem Gusti. Kita menika mboten gadah punapa. Ora gelem purun ra gelem ra gelem kudu gelem kaya ki dalangno gelem ra gelem kudu gelem nggih kok piye meneh tekan pesti ketang pesti nggih turun nggih kasih wonten pamundutan saking WA utawi WhatsApp Radio Swaka datengipun saking Bukirdan nusul niki wau Pak Kirdan ya Bukirdan Meri njur nusul nika. Lah pundi kabaripun Bu Kirdan? Sehat nggih? Nggih. Diarep-arep Ibu niki Bu Kirdan kok ora rawuh nang studio Radio Swaka. Napa nembe rewang napa nggih? Nggih, sanes wedal pun rawuh nggih Bu. Studione kangen nih menika Bu. Mugi Bu Kirdan sekeluarga tansah ginandar kabagas kewarasan. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi kalian Mas Sam lan ugi sedaya paraga macapat ing dalu punika. Nggih, matur nuwun ugi. Kula derek kentur kiriman nembe wangsul rewang. Oh, tenan iki. Kamangka dereng kula waca lho Bu. Bungsum rewang nggih Bu nggih. Nggih, nembe wangsul rewang Pak niki. Lan atensi Radio Swaka pancen oke. Lan ngangeni lho kok padha kangen ya. Studio ya kangen karo Bu Kirdan ya kangen karo studio. Nggih. Sekar punapa menika derek kenton kiriman wonten rekamanipun Mas Am. Oh, kenton kiriman lah. Rekamanipun mboten pun cat wonten ing mriki nggih matur nuwun nggih. Lajeng pun puter kemawon nggih ngangeti wekdalipun Mas operator nggih. Nah, menika suwantenipun Bu Kirdan salah sawaneh siswi wonten ing SMPP kapanipun Pandak Sekolah Mocopat Puspitasari Pandak ingkang pun adani malam Ahad Kliwon. Winjang Ahad Kliwon katuran rawuh nggih sedaya siswa SMPP lan ugi sedaya ingkang sami remen nggih leluri kabudayaan Jawi saged rawuh wonten ing kapanipun Pandak malam Ahad Kliwon nggih. Monggo Mas operator suwantenipun Bu Kirdan. Suara film berubah song. Una
Napa dasaring negeri Pancasila Kamsa nyoto tumrap ping wargana gari Indonesia puniki kutha desa tenggeng kuna sila ingkang kapisan sila kalima mukasih ben amal amrit raharjaning kawula Pancasila dasaring negeri. Desa tumekeng gunung ben amalno amrih raharja nggih. Ingkang nembe kemawon kita prengeti nggih. Setunggal Juni kala semanten nggih pinangka dinten lairipun Pancasila. Ananging manawi kita ngingak sejarah yektosipun Pancasila pinangka dasaripun negari utawi dasaripun negeri ing sawau menika nembe wonten 18 Agustus nggih 1942 gangsal. Kaserat wonten ing pembukaan Undang-Undang Dasar 1942 gangsal ingkang pun tetepaken PPKI Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Dados sektosipun setunggal Juni menika kita dereng kagungan bangsa kita, negari kita dereng kagungan dasar negari nggih. Setunggal Juni menika nembe usul ingkang tesihipun bahas wonten ing sidang BPUPKI lan PPKI. Yektosipun resminipun lahirnya Pancasila Dasar Negara 18 Agustus 1945 nggih. Matur nuwun nggih Bu Kirdan nggih awit kentunan sekaripun ingkang ngemot Pancasila dasaring negeri. Dumateng paraga pandhemen Radio Swaka ingkang sutresna ingkang wonten ing jawinipun studio sumangga katur kasuwun mlebet sesarengan sampun sulaing dalu. Badhe kita aturaken pinangka panutuping piwungan Mambon kanthi sekar kinanthi Gondo Masuti pelok barang nggih sumangga pun samektakaken nggih menika wonten Pak Dalang Pomo, Pak Supri, Pak Mardige nggih. Bu Tris nggih. Bu Lulu. Pak Lulu nggih. Sumangga katur saya kemawon. Pun asta catetanipun Sekar Kinanti Gondo Masuti Pelok
barang. Semoga sepinten Pak Kaum ya, ampun inggil-inggil. Rong dhuwur cendek ilang. Pun samang tak akan rangrumiyin ing samudayanipun kalian jumeneng ugi saged nggih. Amre saged pun presani sedaya pandemen Radio Swaka ingkang dalu punika mrisani wonten ing layar Facebook Swaka-swaka nggih. Setunggal kalih 3 Pramiarsa putri kakung kang tresna budaya Jawi macapat ing radio swakatipun pandu Bapak Putih nglipur mring para miyarsa mugi tansah lestari sampun purna ngidung kinanten kon domastuti lapan nyuwun pangaksama genya samya angayahi atur sugeng papisan witatae kang atur sugeng pepisahan widodo ingkang pinanggih katur dumateng saya pandemen Radio Swaka saindenging Nusantara. Kita sedaya ingkang sami ngayahi tugas wonten ing Bungkul Malrebon Radio Swaka Suara Kebudayaan Pak Kaum Kilaksono, Ki Dalang Pomo, Pak Saridal, ugi Ibu Lulu Mariati, Putris, Pak Supri lan ugi Pak Supri, Pak Mardi G, Pinangka Operator Masam, kawula piyambak Budika, upat dipun paringi santen manawi sedaya paraga lepat nyuwun pangapunten. Monggo kita tutup piwungan Malrebon Radio Swaka kanthi lafal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi rahayu ingkang tansah sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Swaka FM dengan nomor telepon 0838 56 66 99 66.